Yen uyah ku rasane asin. Bakal gula karo uyah dicampur ya diirisi taroi sabrang pedes, toli luru pentile pelem. Digawe rujakan enak rasane ku maring jagate panas. Karuan, ngerti kita gak ngerti. Yen no kayu wandan sari ibarat dukan madukane jone wong Mataram. Bakal sikarane wong dukane jago kasing seneng. Iya. Kun maning wong jabak wong jerone gak padang ngiler. Karuan. Pengen sedangkan sing deleng saban dina ora priben-priben iya tekane pendatang jaring basane bocah anyar sing aran Raden Arya Galin dadak sekala Gusti Sultan iki mupu dadi mantune ngerti kita ga ya artine ora deleng temen sih kah. Siti keting sarang Bapak Surpin. Aduh mimi iis adarang masalah wasik dede. Jujur wis terang-terangan bae apa sing tersirat dening hati sanubari kula. Priwen, Jang. Kula ki terus terang. Lamun gelem ngomong mah temen sing kula. Ngerti, wis ngantel wis do nebak priyen bega. Kula ki dalawani, Kang. Gaji ki bagen, dilancak-nancak. Sing penting tulung. Jodoh kena. Iya ora? Kurang apa Temenggung Arya Teja? Ya, kerja apa pe gelem? Kok ngalor, mangkat ngalor ya. Ngalor. Kok ngidul-ngidul. Ngidul gelem. Lamun ngarti ya mah. Lamun ngarti ya. Kerja tanpa pamrih. Tanpa pamrih. Sinti pamrih barang siji. Ya. Kun. Kin mengharapkan kula. Sing arane jodoh iku kena ing paribasa krama gopita jare ta. Ari krama. Krama ku jodoh gopita ku pati. Nggih. Lir ibarate asam ning gunung, garam ning laut. Ketemu ning dapur. Cih. Gusti. Priwen. Kalau di dapur ketemu nek. Ya iya, awit-awitnya ketemu ning dapur. Asal-asale. Ya iya, dikumpulkan ning dapur, iya. Diolah genang pengurus dapur. Oh, konon. Dicampur dadi siji ning sejerone pendil. Dimasak. Sarang bunda imel keting ayah imel sarang baik pak rerang baik imel musim paling iman saya selawat sadikin mangkenen KB para piagung-piagung Mataram termasuk gambreng ya oke okay. Hey. Curiga si wajar duwe ati seneng iku wajar iya sebab sing arane sifat seneng demen pengen iku ora lepas sing sifating manusia berarti pikirane ki normal sampeyan iya nggih kabeh manusia urip indunya barang telu beli bakal ilang siji ya demen seneng pengen konon ora tua ora nom iya kun maning sing nom sing tua ga tetep belik si arane demen seneng belik, pengen belik lama belik mene belik lama belik sas belik lama los ulama ora demen yakin pengen ora ora bae demen seneng pengen barang teluk ora lepas sing manusia nggih sira ado sing omah nggih tujuane mendi Kota Raja Mataram ning Kota Raja Mataram tujuane arep napa ngabdi nggih nah ning sejero pengabdian sira ana sing dipalar kan ya nggih apa sing dipalar gaji kula ari gajiku kesenengane sira apa kepengenane sira lah ya keder coba ya pengen bisa pengen kula pengene sira berarti siji wis ana pengen nggih sira lawas mengabdikan diri ing pamrentah Mataram jaring basane beli kelala pegel beli nganggo kangelan saking apane saking belani Matarame saking belani Matarame bela bebelas lamun tanpa didasari karo seneng nggih beli mungkin sira ki lawas kerja di Mataram iya iya
pengen apa? Bocokku. Sira pengen gaji nambah. Ya pengen. Pengen pakate nambah. Pengen. Gusti. Berarti barang telu wis anak ning badan sira. Gambreng ki. Ya iya. Sira demen seneng pengen beli masalah wadon bae. Kayang konon. Sira mangan lala bepete. Iya. Anak timun, iya. Anak encung, iya. Soele terasi, iya. Sambele, iya. Sambel kacang, karena seneng, buka pikir tuman, karena enak, pikir tuman, gula ada aja kare, ada teka, bakal pikir tuman. Angker, orang enak tuh singkaran kulak, ya yo, orang enak kulakku, singkaranku. Singkaran petugas disiplin, dikit disiplin waktu di dalam kerja. Jam pira singkaran? Jam 10. Ya kawanan, jam 10 beres nih keneko. Wah, yang tengah tadi sila baik ini bagaimana? Aku maju dengan rumah, sengit yakin pula omak ini. Tunggu, aja emosi, aja emosi. Toliga Gusti punten kayak dengan temanku. Iya. Aja pada ngimpi. Ngimpi ben. Sadara kah? Ya mau kah? Temoni nok kayu wandan sari, kayak pejabat teras bol, sengit. Hari wong jodoh mah beli weruh. Bisa. Aeng mane. Jare ku jodoh pati rezeki blaiku dudu endeke kita. Iya. En Gusti Allah sing menentukan. Kula ka manusia wajib berusaha, ikhtiar. Aeng mane. Yang ben ngaca do ngaca. Sapa kita sapa kan. Oh ya Gusti. Itu mengkene ya. Tapi para piagu memang kabeh iya. Keduwe rasa seneng karena kayu wandan sari. Nggih. Okay. Cuman priwen kaya dene Gusti Sultan Amangkurat tentune njodohaken karo Wandan Sari iki. Ya orang lepas konsultasi rudinge karo anake. Nggih. Kaya kaya lamun anake digelembe gak maksa sidaha. Kayane mah. Sing penting kita kuwo kerja mah. Priwen carane kira-kira mangko dalam rangka acara perkawinan Nino Kayu Wandan Sari karo Raden Arya Galing ora nemoni hambatan lan masalah si ora dipengeni. Aja watir. Justru ning sejona acara rame-rame mangko, kita iki kudu dibagi. Apa kono? Pegaweane maksudnya. Oh, pembagian seksi maksudnya. Iya. Seksi-seksi ne dibagi kono. Nggih. Coba menurut sampean Rayi. Bagian hiburan ki, siapa sih pantes kok on luru ki? Maka bagian hibur hiburan biasane wah hompong, pinter, kenal kabeh. Oh, ning hiburan ki. Karo tanggapan ki biasa sih. Oh, biasa nyalo ya. Iya, seluruh komisi iya. Berarti. Wow, ini darang berokan sini Kiki. Yo, iya, biasa macam metu ning kampung. Iya, enggih. Hari gula mah mong lamun dilatih hiburan kayak hiburan zaman sekian. Apa pengen? Kayak semacam organ, sandiwara. Iya. Padane lamunan. Ya semacam zaman sekian lah. Gula mah zaman pengen baik. Apa pengen nih? Soalnya pakatan hiburan zaman sekian semacam organ. Iya. Banget piti sawerin, jerit-jerit badani majikan keregane larang kerugi jelaka saweran sengit belum ya, sandiwara. Sandiwara ya engko pada bae maning ya ora dalang sandiwara gak pada dalange bakal dalange nur kesi mang untuk kebutuhan rumah aya kiye ne bare kaulan kalau kaulan ora apa ga lamun nangkep sandiwara kebiar tekem panik darapan macengane apa sih gelama bakatan ngati hiburan ki kuda lumping topeng gede kuda lumping ku sing mangane beling ta ya iya beling pari iya tebu kan mah atraksi kan genjring sing musulap ku hiburan zaman pengen pokoke hiburan apa bae sing ana ning wilayah Mataram dikumpulaken dadi siji sebab sing ajatar ki dudu wong sembarangan nggih sebulan penuh tancep hajatan terus enggak dina iya ayo ya tukang sermet toto gula marup tak kuning sampean iya sampean kadang-kadang lamun tak pay tugas wih sampean mah bagian iki ngurusi kursi bae atau nerima tamu kadang-kadang iya. Sampean menolak mau. Nah wis njaluk dhewek bae apa pengene ngerti biasanya kekotan iya sokota nampik di rejeki gini kalau nolak pegawaian berarti nampik di rejeki iya Cang pengen ini sama gawe apa Cang? Gula? Iya khusus setunggal apa? Bagian acip-cip kambreng waduh tugasnya oh bapak dobo aku mesti jadi kata. Jangan mateng kambreng tugasnya cip-cip mungkin anak gorengan daging mateng cip-cip anak ayam mendong di dapur dicip-cip iya ya bakal orang nyicip kudu sing adil dicip-cip kabe yang buka mah ngajam-ngajam dong aja pilih-pilih sengit terang bagiannya wong wadon pun mah oh,
kian ki rakan-rakan kian ki sing bakal diundang mengkokin makaram ki. Waduh saya lumayan. Kang Arak nok ayu wandang sari ki. Iya kan. Kami sen rame pelit. Cari wong wetar itu duces duces.